Masih bersama Campur Sari Desta Nada dari Radio P2SC Kemayoran Jakarta Pusat. Sik, Jok ki ngomong apa karo Yati, Jok? Ki ngomong apa karo Yati? Oke Mas. Lambimu tak swek-swek kowe. Sapa kowe Mas? Raimu jebule kaya ngono Mas. Jok kurang ajar ki, Jok. Ngomong apa Herjo, Nduk? Ngomong kabeh dadi bojomu. Pembandingan ning kok kapaki kok kebuki kok misuwi. Bab kakean rewel dadi wong wedok, Jok cerewet ki. Dadi wong wedok. Ya mesti wae ora kok ingoni, ora kok makani. Wong irapi Mas, kudu tanggung jawab. Iya, tanggung jawab. Selingkuh Mas, ya monggo wae. Sing tenanan to wes iki curhat sing. Yo, hae-hae. Ojo nekat dik, ojo njaluk dipegat, sebab pegatan saiki ongkose larang. Aku sak golek duit Mas. Sido adol tanah lho, Nduk. Ora Mas. Nyanyi 10 ya iso ngragani pegatan Mas. Ayo Mas, ngene kono. Kasih. Pancene bener omonge sipur Mas Lencir. Oh, iki ya tumbak cucu anak pur karo kanca. Demenan bareng wong loro rasa dipamer-pamerke karo dulurku wedok. Sikat masuk angin. Ngomong apa pur karo kowe? Ramo kabeh dadi bojomu. Nyakenan Dik. Bandingane mbok kepaki mbok kebuki mbok misuwi. Sebab kakean rewel dadi wong wedok, Jok cerewet dik karo wong lanang. Ya mesti wae ora kok ingoni, ora kok makani. Golek dhewe mangan. Wani rapi Mas, aja ngono tangan. Ora. Yen pengen selingkuh Mas, ya monggo wae. Asik desa nada. Kasih. Indra, aja ngantuk le. Monggo wae. Yo. Mlarat tapi lani bambu tak openi. Apa kene? Kelonan nomor 1, mergawe nomor 7, mangan watu. Iya. Heh. Nganggur taun-taunan mangan rame muatan. Cek ganteng nih lahir. Aku wes ora tua, cepet golekno surat tendang dipegat. Ojo nekat dik, ojo njaluk dipegat, sebab pegatan saiki ongkose larang. Sebab pegatan saiki ongkose larang.